Gila peso wis dipasang ini. Lah carane masang mur ki piye ki, Bang? Lah cara masang ini jarake ya. Iki ngene. Lah terus iki ana jarake iki. Iki kan beda to. Nah, iki jarake paling ora semene iki ya. Nah, ngene iki. Lah iki ngobar kene baru dikencengi. Ya, baru dipasang ini baru dikencengi. Yo momen kabeh. Jarake sekitar luwe semononan. Nih. Mas iki. Nah, caranya semene ya. Ya, ini caranya semene kabeh. Baru kayak mur. Oleh mur dipasang kabeh ngene iki baru dikencengi. Oke. Lek punjul ora iso. Ya, gini kan masalahnya kan ono iki. Jadi lek punjul ora iso aja punjul, kudu pas. Kurang luwih ya semono kuwi. Iki yo padha. Iki yo padha. Engko tak jajal wae ya langsung kok hasilnya kepiye langsung tarik ngono ya. Sono kayune iki, Pak. Urung ono kayu sing kejajal. Iki nyeting ya. Iki ukurane pira mau? 4570 ya. Ya. Oke. Sing iki padha jarake pomen carane masang semono wae jarake iki. Nah iki nang jarake ya. Iki jarak as, iki jarak tekanan peso. Masalah kan iki ono iki kotakane mure. Lah iki pas ke. Pokoknya lemur wis dipasang kabeh ya baru dikencengi ya. Lemur pasang kabeh baru kencengi ya. Kencing kabeh engko ya mau kan turut tak kencengi. Jadi kan tinggal kencengi ya. Oke. Kalau ngono ya cara masang mure sing bener. Oke. Terima kasih sudah menonton video